Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pelajar, kembali lagi bersama saya Wardha Eki Putri Kadihan dengan rekan saya. Saya Velsa Fisela Brian Mada. Kira-kira hari ini kita mau membahas tentang apa ya, Kak? Di sini kita itu ingin membahas yang itu loh, Kak. Kan Kak Nopa itu sebenarnya bukan anaknya Mak Tira sama Pak Parno. Duh, nah itu anaknya siapa, Kak? Maka dari itu, kita berdua kan belum tahu. Ya. Yuk, cari infonya. Oke. Nah, iyum, aku ki lagi kelingan. Nek bapak Mas Nopa, ki brimob, kerja ning brimob ngono lho. Terus ibu ki kerja ning perawat. Kowe ki lho jire sapa, kaya roh-rohoe. Roh aku dhewe. Hey, dadi wong ki aja sok kemeroh. Roh, Mbak, aku mau ki aku delok ning Mbak. Mbak sapa? Lho, ya Mbak Google sapa? Piye to kowe iki? Kok delok ning Mbak Google. Ya kuwi terakan. Oh. Lah, kira-kira Mas Nopa yo main ndi ya, Mbak? Aku gak tau roh ngono lho. Sik to. Aku kayak krungu-krungu Mas Nopa iku ning Desa Kenangrejo, bener apa ora? Desa Kenangrejo. Heeh. Anu wi to. Apa wi jenenge Desa Kenangrejo neng nongo wi to koyoke? Iya, neng nongo neng bertikungan bergerdu kuwi lho. Oh alah, yo. Lah jire iki kok apa wi jenenge Mas Nopa iki kok duwe anu to, warung to. Warung apa neh? Mbok krungu-krungu tanggoku iki jire iki warung bandara. Nah aku kuwi gak krungu, aku krunguku malah Mas Nopa duwe kos-kosan nek neng Jakarta. Loh. Nah aku krungune malah duwe warung-warung bandara jire ditekani pesawat. Lah yo. Ya piye wi? Nah iku to aku krungu-krungu Mas Nopa duwe kos-kosan ning Jakarta. Lah mosok 100 pintu Mas Amo jene. Loh genah apa ora wi? Iya genah. Lah wi lo terus kondi kok 100 yo, pintu. Yo aku krungu-krungu kan posisi Pak Puku ki omahe nongo ngono to. Dadi aku yo rada krungu-krungu info sak tik ngono. Lah kowe takok ke Pak Pukmu ngono. Yo iya to aku takok ning Pak Puku wong nopek wi wong wis tenar kok. Mas jene piro ya? Lah nek kowe iki aku ra ro. Gak wong wis terkenal lho. Lah yo. Eh, rugi pol ketoke. Pol kayane. Enak semisal kowe golek ning Google piye? Gajine Mas Nopek piro? Ayo. Yo ndang goleki. Gajine piro piye? Jadi wis tuku mbok sanu satu sih. Hei, yo krungu-krungu aku. Lah nak kuwi lho. Alah nak kowe wis gak pati penting. Iya. Kuwi lho, apa jenenge mosok ta Mas Nopek itu anake Pak Parno karo Mak Tira? Lho, iya aku ki diomongi yo an saka tanggo karo wong nongo barang kono. Ora percaya aku. Lho, lah iya lah nyatane lho bapak aja ngaju-ngaju lho ya. Iya ora, aku diomongi yo an. Nah, bapak e Brimob tugasnya ning ndi? Lah, kuwi ning ndi? Piye lah kok yo tak kok mbah lho. Gowo. Gowo info kok. Lah aku tak kok mbah lho. Ai, pin aku nggo info gak. Lah buke perawat ning ndi? Lah yo kuwi mau ki bae nek kayak info ki gak jelas. Jajal delokne. Jajal ya. Yo. Jajal aku yo tak golek info. Lah yo. Masya Allah, tabarakallah. Ayune, yo. Moga-moga aku yo nular ayune. Amin, ya Allah amin. Padahal tapi bodoh ini jodoh wi. Kangar. Cek to, ya tenan kok rek iki jajal golek info neh. Tenan maksud e ki bapake kita brimo apa yo Google iki mbrik. Ha yo jajal ndang. Kok gak jelas kok iki Google kuwi. Yo ndi pisan mau. Aku mau kira kayak golek. Kok jadi ki bapake brimo ibuke ki perawat. Sik to, tapi iki valid to ora infone. Lah jine Mbak Google iki selalu valid lho. Momo akhire rono piye? Tapi gak logis lho nek Mas Tanu Nopek iki duwe kos-kosan anu iki tenanan po ora wi. Tenan ya. Lah wong aku duwe tangga mah yo nongo gak enak omongan. Loh, tapi Mas Nopek gak nggae kos-kosan ning kene. Iya ning Jakarta to. Iya. Wiwi wae ning kono ki koyo dodolan kopi ngono biring wasamu ben amprahe wae wiwi duwe penghasilan lain. Lha tapi lho, wong apa wis jenenge wonge nyapoke stand up comedy ya? Yo gajine cukup. Nyapok bakulan kopi bareng iki lho. Lho, lha tapi kan wong pikirane luas iki mesti di samping iki kok aku iso jagakno sing iki ngono, ora jagakno si tok-tok gak kaya kowe kuwi. Siji iki wis ngeliyo ya, Mbok. Ora yo. Benteni terus. Dodol. Ayo gak. Maksudnya iki ngene lho. Apa wis gajine iki wis mesti cukup? Pak Mboke yo wis nek tetap perawat karo Brimob gajine piro?
wonge wis pira kok ya jek buka kos-kosan jek buka warung kopi sok ben buka apa neh sok ben iki buka bandara bubu yo yo tenan bubu ketoke tapi yo. Aku jek penasaran apa Mas Nopek kadang mulih ning omah ora ya lah yo piye yo tapi aku mau krungu-krungu cacahe bodho omonge nak Mas Nopek iku mulih mosok iya tapi mbuh mulih tenan apa ora tapi iya mau aku ki delok ning HP-ne ibuku ta wong ki nggae konten mulih ning omah wanjay gak ngerti parani ye tapi we ngerti nguploade 3 jam lagi 3 jam sing delok wis 900 nek gak 1000 luwe heh tenan ayo le niate lo padahal we gur omong tok jajal ya kayak ngono ayo terus morone omah Mas Nopek takon heeh yo perjalanane nepi ing ya yo enak pahit manis ketut. Dia nak jenenge wong perjalanan ini mesti enak grotale, enak aluse to. Ora kabeh mulus. Tapi iki kok cepet ngono Mas Nopek barangnya aku kenal Mas Nopek iki pas opo ya? SD nek gak sampe aku ndelok anune stand up comedy ini. Aku iki yo ndelok masamu we lagi anyar-anyaran iso numpak motor iki karo cah-cahe. Kakak kelasku iki bodho muni ngene. Hei, ayo ndelok ning ngene omahe Nopek ngono. Posisi wae lagi mulih ke Jakarta stand up sing lek aja kesara karo. Iya kae. Nah, aku iki pas kae kon nggih tugas stand up comedy yo. Iki tak delok pabe. Aku gak enek sing tertarik. Lah aku iki delok anu stand up comedy ni Mas Nopek to. Lah kok langsung duwe ide karo kelompok. Wes, ayo jajal nganu iki koyo ngene iki diperagakne ngene iki. Bae karo gurune, guruku iki ngomong ngene. Anu, sing kelompok paling apik iki kelompoke Pelsang. Oh, weh. Jadi anu ya stand up-e Mas Nopek iku selain menginspirasi yo iso dicontoh. Iya, etran. Kok aku kaget lho. Tenanan ki Bu Elvin tok nilai paling apik iya nduk ngono. Terus guruku ki takok, "Ya weh nyonto stand up comedy-ne ning ndi ngono to?" Pen delok ning YouTube-e sapa? Terus bilang tamong tak butuh ning HP-ku. Ini lho Bu, saya lihat terinspirasi dari Mas Nopek. Terus takok pisan omahe ndi ngono. Tak jawab nek omahe ki nongong. Walah iya bagus ngono. Lah terus responnya gurumu iki ya? Takon tentang kehidupannya Mas Nopek. Gak, gur takok omahe. Awal mulane Mas Nopek. Ora, kuwi paling wong iki takok to. Takok omahe ndi paling langsung buka HP soalnya kan bar kae to bar penilaian. Wong langsung buka HP. Kayak volume iki digedhekno krungu aku nek wong ndelok YouTube Mas Nopek iki. Lah gak yo beyo to. Wek ning atimu masyaallah. Iya to, kayak ya Allah ngono maksud iki wis entuk nilai apik terus apa kuwi iso berarti kok piye ya? Ngenali ngono lho Mas Mas Nopek ning guruku ning kanca-kancaku. Tapi terus lho. Jadi omahmu iki nongo to asline? Ora, omah kuwi sampeke nongo Tragan ki lho, Tragan iki sak nongo. Berarti Tragan sak lagi nongo, tapi ya sak iso. Lah kru-krungu Mas Nopek iki kuliah. Tenan ora? Mosok iya. Jere ndek ben iki mulih-mulih wi anu. Wae lulus to. Heh. Ditumpakno apa ngene kluthuk. Anu ke to sing nggo sing dianu traktor ke lho. Yo heh sing dienggo nganu ke to mosok. Yo. Heeh numpak ngono ke. Masamu. Ganti aku malahan. Tonggo-tonggone pe yo antusiase wi nek Mas Nopek. Tapi terah yo sih Mas Nopek wis dadi wong berarti wong anu ya nek dia ngomong sugih ki gak wong ternama padahal biyen ki anu. Apa wi jenenge perjuangane bapake barang ki beyo lho ngan Mas Nopek. Iya. Dhisik wae Mas Nopek, piye to awal mulane iso dadi stand up ngene? Mbuh ciri ki to. Biyen ki anu, apa wae jenenge bapake barang ki to, sampe anu. Kan sik, bapak ibuke Mas Nopek iki petani apa ora? Sing dieloki Mas Nopek iki lho, kan Mas Nopek iki jire dititipno ning Mak Tirah to. Yo, Mak Tirah karo Pak sapa mau? Pak Parno. Nah. Pak Parno wae terus dadi wong tuane. Jadi otomatis gak yo kuwi to sing anu wong tuane. Yo jire iki Mak Tirah karo anu ki mbiyen yo petani ngono lho maksud e iki. Ya yo. Sawae ombo ora ya. Ketoke saiki malah ombo mbiyen ki paling sak menit tok. Yo. Mbiyen paling separo wolon, saiki malah pirang-pirang bau. Mbiyen ki sing wong tuwa sing dititipi lho be yo perjuangane direwangi. Apa wis jenenge nganu sawah, kerja gak trimo kerjane sawah dhewe, dheke melu kerjane sawah wong dinggo. Kayak matun ngono lho. Oh. Terus saiki malah sukses wis seneng aku ngetik. Apa wis sing wong tuwa sing dititipi Mas Nopek iki tok ya seneng makmur ta iki. Bayang nek sawah biyen sak mene diibaratne saiki sak muwene kaya beyo. Lah iya to wino umpama aku dadi wong tuane Mas Nopek no jan sumpah bersyukur pol. Wong padane Mas Nopek awale koyo ngono. Yo
aku i piye yo krungu-krungu kok kanca-kancaku berenge awal-awale Mas Nopa i wong luwe sekolah gak pati yo anu sih. Gak pati yo anu. Kayak fokus ning ngono. Dan kuwi pun dulur-dulure yo gak enek sing iso stand up. Jujur kok Mas Nopa iso stand up. Yo ngono kuwi lho pokoke sekajane. Jadi cara wong i bakate no gak sangka pikiran gak saka aku. Eh yo kleru, bakate iki gak saka keluarga. Wong iki duwe bakat dhewe. Iya, tapi iki kan nek gene dukungan keluarga bareng yo ora bakal iso. Iya sih. Tapi kira-kira no biaya marani Jakarta piro ya? Alah jadi bayangne wi aku kok malah sedih. Mas iki sedih iki seakan iki gak mikirno biane. Sedih mikirno perjuangane apa bapak ibune Mas Nopek sing angkat lho gak yo. Dewe rekosone golek dhuwit. Panas-panas ning sawah terima nih. Tapi kan dibalik semua piye ya, dibalik semua kerja keras, iki pasti enek hasil sing wah, pol apike. Sumpah, Mas Bapak guys. Dadi ngene, awake dhewe wi saiki kudu dadi wong sing yo walaupun sangka nol ki awake dhewe alon-alon, sing penting sok men kelakon ngono. Aja grusa-grusu tapi gak dadi apa-apa ya. Dadi wis alon-alon ae nikmati prosesi. Sampeyan prosesi gak bakal diulang dua kali. Dan proses wi gak bakal mengkhianati hati yo. Nek prosese Mas Nopek yo. Prosese iku Mas Nopek iso dicontoh Mas. Iya. Mas yo wae stand up komedia tapi lo nak dipikir-pikir awake dhewe loro iso tentu kayak Mas Nopek. Yo. Dan kan ben wong bakate beda-beda. Iya. Cuma prosese terus pantang menyerah sing patut dicontoh. Iya. Dan wi engko urung tentu apa ki jenenge? Iya yo, kan semisal Mas Nopek iku gawe teks yang dinggo komedi ku sewengi awake dhewe mungkin gawe wi lo yo. Seminggu nek ora sebulan tenan. Yo. Ragane barange paling butuh waktu setahun bombo lagi iso. Lah yo. Kan terah yo bakate wong beda-beda ngono yo beda-beda. Yo arep piye nah yo. Tapi aku salut banget karo Mas Nopek. Aku salutnya gak karo Mas Nopek sih karo wong tuane angkat wi lo. Loh, tapi masa we ora randuwe kesalutane Mas Nopek soalnya Mas Nopek kan ya wis berjuang. Iya nek iya niki iya, tapi ki luwih ke piye ya 95% iki kan iyo. Bapak ibune sing ora panas-panasan, tapi kok ya untung ki Mas Nopek gelem berusaha tuh wernaman lho Mas. Lah iya. Sik. Ya saiki ngak ngene. Oh iya, dadi iki kesimpulane piye ya ngono. Terus kok nek kowe jadi gini. Ya sip. Nah. Dan Mas kok ndo ana apa, Ro? Loh. Oh iya. Nah, dadi iki kira-kira kesimpulan sing iso dijukuk saka anune Mas Nopek iki apa ya? Nah, tak pikir-pikir ya, tak pikir-pikir wingi ngene. Awake dhewe iku gak oleh pantang menyerah. Yo mesti berusaha semaksimal mungkin. Yo pasti. Awake dhewe kudu yakin karo Gusti Allah. Walaupun awake dhewe anake wong ora duwe, tapi kuwi ora dadi penghalang. Iya, ora dadi penghalang awake dhewe dienggo dadi wong sukses. Sukses yo. Dadi wong sukses kuwi oh gak ndelok awake dhewe kok sapa wae, saka latar belakangnya apa. Bener. Sekian dari kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe dan di-share sebanyak-banyaknya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.